Sahur sing kelima, guys. Delebay puasane wis ping 5 ya, guys. Tapi ya ana sing ping 4 juga ding, lewang beda-beda. Ya tak ngumpul nak nyawa disit, ngulet-ngulet karo joget disit asik. Asik asik asik. Asik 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 ser ser ser. Lanjut minum gawe kopi karo gawe susu karo gawe energen. Juga anak kiri nyongkat nyawa juga, guys. Ya karo nyambi goreng ayam trimis-trimis kedelai baik matang jebule ayamnya, guys, dari dientas dong. Jika pada sahur karo apa, guys, mau, guys? Singkat cerita, baiknya wis ready, wis siap gue. Alhamdulillah kayak baik enak banget, angger awaknya sehat. Iya apa orang, guys? Inyong lanjut gugah anaknya, guys, anak lanang guys sing tegugah disit. Banjur anaknya wadon juga digugah-gugah kon sahur. Lah jane mantan angel ngonek tangi ning liya kudu tetep tangi, kudu maem sahur.